gratis. Alhamdulillah. Mengke kesane dibayari Mbah Waluyo. Wes, obok. Cocok, Mbak. Cocok. Satu masakan Matur nuwun sanget. 5 menit. Ya, satu masakan 5 menit. Matur nuwun sanget Mbak Limbo. Nggih. Terima kasih Mas Monggo. Dery. Mas Dery ning ampun lenggah riyen. Yen, Mas. Tapi Mas Pak. Pak Heri ampun lenggah riyen jumeneng. Oh, Ampun sebentar. lenggah. Ya Mas Victor nyedaki Pak Heri mriko. Mas Victor. Nah, Nggih. Apa jenengan tengah Nah. kene dadi koyo KB kae lho, Keluarga bencana. keluarga bercelana. ya. Mas Bencana. Jungkong nika wau kula diparingi arta sinten Pak Pak Agung. Agung Wijayanto ingkang pundi Pak Agung. Ya, nggih. Masya Allah, matur nuwun sangat Bapak. Nggih. Mugi panjang umur. Amin. Amin. Niki lajeng dipun dawuhi napa Mas Dery? Mboten dicandra kaya keluarga berencana niku bener. Mboten. Oh, nggih. Satu anak saja cukup. Cukup. Niki umpama anak kono tak lebok kene. Mbak iya. Lah urung dadi selak metu. Ora betah ya. Kon jero disodol ya. Loh, iki bapakmu iki lho sing nyandoli. Oh, wong ora. Ora piye. Marah ya butuh ya ora Loh, apa-apa. ibune kaya ngene, bapake kaya ngene kok anak-anak setugel. Kalau marah ya ora niat tok. Dadi karepmu ora karepmu ngono ya. Ngono. Mulai ya separo. Suwe-suwe kok Nggih. diajiret. Takono bumu kuwi biyen idame apa? Oh, idame apa Bu? Ora nyidam aku. Oh, tak kira nek idam apa terbelok. Dawuh malih napa Mas Junggong? Mas Dery didhawuhi nyanyi Nggih, malih dawuhi napa? napa? Sampun mawon. Mbak Warga Limbo. sanesipun panjenengan dawuh. Tunggal malih. Tunggal Warga malih. warga sanes ingkang berbakat. Monggo bawa liya. Panjenengan dumuk sinten? Nggih, Bu. Apa Mas Udin, apa sinten? Nggih, Mas Udin mawon. Oh, Mas Udin. Mas Monggo. Udin. Mas Udin. Udin sedunia. Anu, mana Ditimbali Pak Dalang niki. Mas Udin. Monggo Mas Udin. Monggo. Pinarak kontor pepanggungan. tunjukkan kejantananmu Mas. Loh. Jare mau merindukan Mbak Arum. Asik. Wis pokoke nek kepengin remuk maju rene iki. Kula nggih gumremuk kok kagungan nomor WA-ne Mbak Arum niku nggih. Kandhane yo kula iki. Celinisan. Piyayu ubet kok ya. Ayo Mas Udin. Mas Udin. Gila gila wis teko kene. Oh, lewat sini. Oh, yo wani. Wah, Golek lho, kontor kok. daganganku. Monggo monggo. Yo Mas Udin. Cik, Cik 1 jenengan 2. ta mriki nggih. Wah. Nggih. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Udin. Niki asik yen apa, kula mboten saged nyanyi. Daud. Tumbas es buah. Mas. Kok teko nek kene yo jeneng nyanyi kok Mas kok teko. Ora iso. Wah, ini males kok nyanyi. Ya lah iso. Pilihane nek Nggih. ora nyanyi nyawer nyanyi. Nah, Pun dua Siap. pilihan. pilih Ya. nyanyi napa pilih bayar? Pilih nyanyi napa ninggali. Milih kabeh nggih mboten apa. Ada wong wis Oh, kabeh. kabeh yo mboten napa-napa jarene kok. Oke. Gaske. Yo, Lagunya napa Mas? apa Mas? Lagune napa? Lagunya apa? Lintang Pilih. Asmara. Pundutane sore mau eneng sing ngersake Lintang Asmara. Oke. Ya. Saged niku Pak. Saged. Wah niku Heeh. lagu Engko berdarah nek lagi. Victor ora Lintang Asmara. Lah napa? Lintang gubuk penceng. Rayak Pos kamling. bos kabling. Ya. Lintang Asmara. Saged Mas, aman nggih. Aman. Nggih, monggo Ya. kali Pak Dery. Nggih, dados. Oh, dadi kancane Pak Dery. Ah gitu, mboten saged. Masih bersama New Yo.